sih Mbak Elis. Hebat banget ya Mas, jogete karo tembangannya Mbak Elis. Gitu. Ya Allah, Gusti. Iki apa iki? Apa lo Mas? Bukan iki. Iki apa dadan? Iki caplak iki. Asli ya. Masalahnya. Lagi. Oh iya enak. Oh iya. Iya. Ah, menyetir. Apa? Caplak ini. Aku enak manggon ya nang kene foto. Koe ngene kene. Dira jalan. Aku loro. Alhamdulillah. Ora. Gedhi. Mane ra percaya aku. Koe syukur ae to iki. Koe nang tantang. Koe terima kasih. Ya matur suwun. Matur suwun Mbak Elis. Sinten mele bae kok? Lho. Ya iso wae. Tuh, kita kasih lah. Kita. Dewasaku tantang ribu rambutku lancar. Ginta Garsela dasare isih enom ayu suarane apik. Hebat-hebat. Mas mondol Mbak Ginta niki. Nggih, Pak mondol. Gawe kurang kiye monggo Mas iki piye to, Mas? Duh, ya Allah. Nah iki kelambenan lho piye? Aja. Wis mau pokoke sale genep lengene ya loro. Lah kok saiki lak kok kene. Golek isik tak golek isik. Hahaha. Iki pesanan. Pesanan nganggo aku lengene loro. Ku yo belongane anak kuwi lho. Ana wong ayu kok iso malah bolak-balik. Iki cocok nek karo kowe kuru petuk kuru. Ambung-ambungan iso mrene lak kelotak. Jaluki panjang umur kok mati ya Mbak Dinta ya. Nggih. Wah, diadami napa Pak Eko? Niki kok kuwatah pangundhut niku anu Mas. Bubuk asmara iki Pak. Cak. Iki saka Aji Doko. Ya. Pak Marji Guru. Pak Marji Guru sak rombongan tekan Mas. Nggih. Aku rong aku. Iki saka anu Pak Aji Doko iki ya mau ngrusake awo iki udan janji ngomong api-api Bratasena wis karo mentu mati. Salam. Iki dina niku wae sing paling kata Mas Rukiem ya. Niku wae apa? Buka semar iki. Nggih. Siap-siap. Nggih. Buka semar iki. Aku ora aja bawa lho. Ayo beli kita ngisi pil ya Mas. Jadi kita kenali karo warga masyarakat Kediri, khususnya Tulus, ini anak kula nomor telu jenenge JB, kelas 3 SMP. Kelas 3 SMP pinter ngendang, anakku kelas 5 SD wis meteng. Lah wong SMP kok bangga ya? Lah apa? Lah wong kene sing SD ora bangga kok iso. SMP dur SMP, aku SMA. SMA kok sombong. Lah kok apa? SD lu. SMA ora dene dur SMA. Goblok. Kene sing SD ora sombong, SMA sombong. Lah ya dur SMA. SMA berapa tahun? 3 tahun. SMP berapa tahun? 3 tahun. SD 6 tahun. 6 karo 3 kae ndi? Ate 6. Kae ora sombong. Yo, diketangi. Nggih. Diversi nganggo
Seraginan. Seraginan aku terus dibuat ini jalanan. Oke. Okay. Loh, atas ini. Thank you.
tak barang tak yang tukung ada yang bisa kecepit mas iya terus ya Arjen Bang Probati bilang gini loh selangkanmu kanjur weh Bang Jowo hebat, pop hebat, hebat, luar hebat, luar negeri. Malah ada tembang India mas. India, tapi loh dok, masalah. Jadi saya pakai singan India. Iya isal mas, sing di, sing, anu, matane. Kamu jadi, kamu tadi bener biar mas. Napa? Sing bener biar, kamu sampe pan, sing bener. Iki mas, matane sing bener biar. Metere aku mau matane. Nek indiamu piye, Mak? Ya, ya. Indiamu piye, Mak? Ya, indiamu. Tumbar mirip jahe. Inggris ya iso. Inggris apa sak? Kembang Inggris kan iso. Loh, balik. Jalan. Thank you.
piye daerah piye cempe cempe golek ning barat gede golek ning barat barat sing di barat penting ana barat iki mau ditarik kono kan Mas sampeyan ibu sawangan sawangan kare sing bisa sawangan piye mawon sawangan sing sawangane saking Pak Sugeng kayak sepura masalahnya sih bisa lagu nonton awas. Aku ndak butuh apa-apa, kembangnya sing penak siap luwes karo dumesem dulu ning kene dumune sing gene wong sing pengaten lho oke jajal jajal yo. Iya. Pinten menit. Wis 2 bulan. Oh, 2 bulan. Iki pokoke pengen tangke sampai sok lair nih. Nah, pokoke kudu paling tidak kudu meteng nang dhuwur panggung. Kabarane. Iki aku mung ndongakne muga-muga besok anakku nurun aku. Sakjane males dhewe anak. Eh, bandi anak. Duwe le loro sitae. Loro kembar. Lah sitae mbok ora sitae tau peni. Lah sitae tak karokno. Anak apa wedhus iki kaya karo babi. Ya tau peni kabeh. Anakku kembar. Kembar. Sopo? Nini karo Nunuk. Oh, wedo to. Wedo. Wedo kabeh loro iki wedo kabeh kembar. Nini karo kok jeneng Nini alih Nunuk. Nah Nini, Nini iki kulitane nurun buke, nurun bojoku. Piye? Putih. Lah Nunuke? Nunuke ireng.
Berarti api sing putih no, Mas. Api sing nini kulitane, kulitane nurun bojoku putih, nunuke, nunuke ireng. Lah niki karo nunu ayu iki lho. Jan iki ayu ngene. Tapi kok wong mesti goleki nunu. Nunuke sapa? Nunuke bojoku. Baiklah para bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin sekalian, yuk kita sambut. Sekuit dilipati ae kono bentuk bisa ta. Yuk kita sambut. Sepur berikut ini. Dan buat bapak-bapak ibu semuanya, silakan menikmati jangan yang siakan. Ada rawon, soto, juga tempe keripik. Ada makanan pencuci mulut, ada semangka, ada apel, juga jeruk. Dan buat adik-adik yang di dekat pagar, nanti bisa kecantol. Isi akeh pakar yang sing kudu dilakoni mergo Gustimu